Loro gazebo kolam renang Taman Wisata Tawun Kabupaten Ngawi ambruk sampai meh nglarani wong nglencer. Sakurunge ambruk, loro gazebo iku wis rusak polahe ana ing angin kebes. Lah kedadian iki dadi pelajaran teko dinas sing ana kaitane gawe nglakokno dandanan nang wektu engkoe. Yo ngene iki detik-detik ambruke loro gazebo nang pinggir kolam renang Taman Wisata Tawun Kabupaten Ngawi sing kerekam kamerane wong piknik. Pirang-pirang wong lencer sing ngaso ambek ngenteni anake tulinan banyu iso ngelesi mbarek nyelametno awake dhewe. Sakmarine kedadean ambruke loro gazebo iku nggon kono langsung diresiki petugas. PLT Kepala Dinas Pariwisata Pemuda Mbarek Olahraga Ngawi Rudi Sulisdiana njlentrekno teko kasil evaluasi sauntara pihake loro gazebo sing umure 3 taunan iku 2 dina sakurunge wis rusak. Faktor sing garakno rusake gazebo iku antarane angin kebes sing nerak daerah kono. Rencanane petugas ape ndandani gazebo iku tapi malah ambruk dhisik. Kedadean iki dadi pelajaran gawe dinas sing ana kaitane gawe nglakokno dandanan nang engkuke. Fasilitas sing ape dibangun iso luwih orientasi nang keselamatane wong sing piknik. Sakmarine ambruke gazebo iku, petugas nang Taman Wisata Tawun sing nglakokno preksoan nang kabeh fasilitas umum liyane.